Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo pemirsa, kali ini Mbak Isma dan Dek Ferry berada di kota Cepu. Biasa neng taman guys. Dek Ferry ngajak jalan-jalan. Mau sekalian apa jenenge tumbas obat. Sampai golek tes pack pemirsa. Apa di tes neh. Oh. Golek es, jaluk mercon. Soalnya wingi kae dapin ki tumbas mobil-mobilan cilik. Jane ki yo ape njaluk, tak kira kuwi panganan. Enek jenenge apa mobil cilik mang apa jenenge? Sing kok dapin jenenge apa jarine? Tamiya kuwi tak kira panganan leh pemirsa. Jebule iki mobil cilik. Nah, terus tak kandani daripada tuku mobil mending tuku panganan, nek dipangan wareg aku ngono. Terus ki mang. Yo saya Bu, aku gak sida mobil. Aku tumbas nomor mercon lah ngono. Malah tuku mercon. Nah, mobil cilik ki regane meh jere 55 nek ra 45 iki pemirsa. Hingga apa wong wis gede aku ngono. Terus keman jaluk es. Apa jaluk es jeruk. Bakule nek ngedoli suwine mbah. Soale wis tuwa dadine yo anu. Melok geger ngajak neng ayo neng taman Bu ngono. Iki tapi wis sore pemirsa. Wis jam 3:30 wis sore. Yes mampir rene ambek metu ambek refreshing pemirsa nang omah iki mang Mbak Deni iki apa tak jak ndelalah wonge turu. Mang yo iki Peri yo wis pindang kondo buku ndak salen ndak ados ayo metu ngono. Tapi wonge turu, aku ki gak iso turu iki pemirsa. Nek awan ki gak tau turu. Paling yo buk ngono ki kencengno geger. Poso-poso. Mbok kok kudu semangat, maksudnya kok ora letoy ngono lho. Kudu eker ae. Biyo mbok kena apa? Lagi iki pemirsa. Kok mbek mesisan golek nganu panganan nggo buka. Golek apa nggo? Tuku jangan, aku tak wek ambek dia njajal dodol ora. Nek gak ya tuku apa kono. Tuku apa, Per? Kok buka buke pengen jane pengen es nganu pengen seger ngono lho pemirsa. Es komot ki ning ndi yo nek tuku kok ketok enak. Tuku es nah. Tuku Komot. Tuku pizza. Ini gak restoran ku lho. Bejane sapa? Lha kan es kowe buke kan puasa iku ombe kowe. Lah kowe mang yo ketelak. Bocah kon poso yo ora ndunung. Iki padha ning kene lho, do ngenteni. Rame pemirsa iki ning kene. Dek ning kene ae, sendalem ndi? Senenge mbah Kak pemirsa. Dijak ning kene ademe mbayani ning kene. Asri. Yang lurut. Geger ngajak guru dijak rene senenge mbayani pemirsa. Ki yo arang ning kene iki lho, arang pemirsa. Jarang maksudnya ya liwat tok, jarang mendek, leren. Rene. Oh. Iki wete adem banget. Banyak-banyak pohon. Karepe dapin mapit dijak, lah dapin tak jak yo emo, soalnya ora karo bukane. Bocahe emo. Lah Mbak Deni turu. Kenapa gak melok? Mbak mang dijak emo kok. Deni ya? Iya iki Bu Deni mang tak WA. Sing engko tak kone nusul nek gelem.
Kesel wonge budene turu. Kowe ndang dolanan kene bature. Ono usul ya engko tak wekane. Ya. Senenge mbok pemirsa dijak ning kene. Dhewean rada batur. Ini toh melas menah. Melas Dik Peri nenek kancane pemirsa ki mbek nunggu ngenteni anu panganan pemirsa. Aku tuku ngebuka mbok-mbok. Ketoke Mbak Dian gak dodol soalnya wonge menerima catering bancaan pemirsa. Iya bocah wis seneng pemirsa dijak metu-metu ngene iki ya matur nuwun bolak-balik pemirsane Mbak Deni Ismaois. Wis selalu menonton konten-kontennya kami ya pemirsa, berkat kalian semua alhamdulillah Mbak Isma bisa kembali lagi ning gone YouTube-an. Alhamdulillah wis mulai bayaran neh. Mbak Isma sangat bersyukur sekali ya pemirsa, sing saiki diingi kae sampai tak tekad koyo ngono karena gak cukup gak nyucuk sampai tak rewangi budal pergawe ning adoh ninggal anak ninggal bojo dan akhirnya alhamdulillah bocah kadung gak sekolah ya pemirsa ya piye, terus akhirnya karena wis gak nututi dadine ibuke ya dikabari ibuke sakit. Mbak Isma pulang, mau gak mau harus pulang ya. Terus ngopeni ibuke ning kono enek 2 ulanan ning kono. Terus ya wis akhirnya kembali lagi ke sini. Terus alhamdulillah ini juga gaji pertamane Mbak Isma lagi kembali ning gone per-YouTubean ya pemirsa. Sangat-sangat bersyukur aku nek ngelingi pas wingi-wingi kae yo tak rewangi sampai mergawe atuh koyo ngono mbabu ning gone wong. Terus maksudnya nek apa jenenge pabrik rumah tangga ngono kuwi kan yo ning gone wong le pemirsa ngono. Dan saiki iso mbek nunggoni Dik Peri terus bakal sesuk nyekolahno Dik Peri. Tahun ajaran ini yo Dik Peri wis mulai masuk sekolah. Muga-muga iso nunggoni Dik Peri sampai selesai sekolah. Muga-muga yo apa Mbak Isma golek gawean ning kene dadi apa sesuk kuwi ning gone Balong ya muga-muga kerjane penak iso lancar. Bayarane dadi yo iso ning YouTube yo iso ning kono pemirsa. Nek nggo tambah-tambah yo. Iki Pak Riko sementara iki tarae urung mergawe soalnya godhong ngene iki golek gawean angel ya pemirsa. Dadi urung kerja sementara iki. Mergawene paling berbodo. Dadi apa-apa iki sing nanggung Mbak Isma yo. Dune yo kuat, setrong makane ngono kae pemirsa. Kadang Mbak Isma saiki raine elik, ireng, kumut-kumut, gak ngene, gak ngene, gak ene, gak itu, gak ini, gak itu. Mbak Isma yo ngono kuwi. Mentingno sing penting ekonomi cukup. Ngono iso mangan sak bendinone, direwangi sampai mek kembang telang. Ijek ngonten, ijek ape golek gawean neh liya neh. Demi Peri iso sekolah sampeyan muga-muga dadi bocah sing pinter. Iso bantu wong tua, kedua orang tua ya pemirsa. Mbak Isma sangat-sangat bersyukur sekali pokoknya. Wis tak jalani uripku koyo ngene pemirsa, tak lakonane. Penting ikhlas, sabar. Nanti dilanjut lagi. Iki lho, Peri. Piye kowe kok? Oh, Korek, Bu. aja dono kok nek anu. Yo jadi sumet saiki le nek nyumet kok bengi ben mekan. Ayo cerita lagi ning golek apa ning golek teman. Teman-teman iki nganu padha gak engko tak WA-no ning omah ora. Soale ibuke mergawe padha gak ning omah. Oh ternyata jek apa ning kene. Aku kok kudu mual-mual. Apa kena apa pemirsa? Umur kudu mual ae. Nanti dilanjut lagi, oke. Geger ngajak mulih, mang geger ngajak Rene, soalnya ora nek dapin, renek bature. Jadi ngajak mulih, iki bakul-bakul iki urung padha ready, guys. Oh. Bakul iki urung do ngene wong sing
rame-rame iki belum ada. Kae wis keger ngajak mulih. Mbak Deni tak WA ra bales wonge jek ngupload mborene mbora. Mendi. Hah? Jare pe ngenteni ambek tuku engko ngenteni panganan. Gak sida tumbas. Marani Bu Deni sik, Bu Deni tak WA. Wonge mborene mbora. Awas pe rubah. Lho bakule iki ya urung enek engko sebentar lagi. Nek kowe geger bakule urung do ready, sedelok engkas iki. Jame. Oh, cek sepi. Lah kalau gerobake lagi diusungi, lagi ditata podoan. Bakule urung anu. Kalau lagi nata gerobak mulai gak kerasa mergo dapin ramelok pemirsa. Apa tuku nganu kok budedian ora dodol ketoke. Wonge bancaan nganu catering. Tuku apa kae panganan apa ning kono? Apa? Belum mateng kok. Ya wis nanti dilanjut lagi. Pagi ini pemirsa soalnya di sore aku pas habis di ferry delala Mbak Deni tidak menyusul, Mbak Isma di WA wonge enek acarane Mak Damis jadi Mbak Isma gage mulih jadi gak tak lanjut ya pemirsa. Mak Damis bungkus-bungkus apa kui jajan jadi Mbak Isma langsung mulih gak tak terusno terus niki tak terusno Mbak Isma arep masak yo. Iki tomat, lombok, brambang, bawang. Terus iki apa nyambel lho, nyambel terong. Iki kemarin beli piro? Ninggone Mbak Deni kae 13.000 nggo di ferry pemirsa. Goreng tempe. Dan iki kemarin jaring apa udang dikira apa pemirsa? Peyek ae. Terus asine dibothok ya enak iki. Gewek. Dan iki peri iki neko-neko njuluk yuyu piring. Nah, kita masak nyambel terong. Goreng tempe. Iya pemirsa, kita gewek peyek. Bumbunya adalah kemiri, tumbar, bawang, kunyit. Kita ulek. Oh, sik guys. Kita tepung beras pakai Oke, wis dadi ulekan guys. Kita kasih air. Mbak, kok masak Mbak? Apa gak puasa bangsa? Iki mesisan mudik ferry, kok nganu yo ora masak. Iki orang Biawan.
tinggal kita goreng. Aduh, Bismillahirrahmanirrahim. Buka minyak. Minyaknya harus banyak. Es panas ya, es. Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin nek minyak banyak ben enak pemirsa, kayak juga cantik. Kuning kayak ini. Pakai udang ini enak, pakai kurang kali jawan. Iki pakai apa jenenge? Wajan iki penak pemirsa, ora kelat. Meskipun ireng wajane, tapi pinu loh, tanpa kelet sama sekali. Ini apinya juga rada gede-gede. Aku nek gak mateng ya pemirsa, malah kok apa jenenge cepet gosong. Jadi api kecil ae ben kurangi iki mateng. Seperti ini. Cantik. Tak cilik-cilik. Ben mangan kurangan. Soalnya apa nek masak yamen iki jek semangat. Soalnya nek bocah cilik pemirsa, nek keenek yo masak yo dadak. Nek diperi terkadang yo bocah ya pemirsa.
Penggorengan yang kedua. Nah, aku seneng akeh isine pemirsa. Kita tepung sak tes dadi pirang-pirang. Soalnya mekar ya pemirsa ini. Iki Peri seneng mbayani golek ngene iki dijaring. Untuk uran gorengno saiki. Ndek bengi langsung penggorengno pemirsa iki tepung ngono ku lho. Tepung chicken. Iki gak tak kabehno jek separuh sesuk-sesuk dibotok. Pakai kulkas. Nah. Oke. Ini kok suara HP ini. Terong tak masuk ini pemirsa. Goreng terong. Ini nyambung terong. Alhamdulillah sudah jadi kayak ditiriskan. Terong dikumpulin ndak jah ini kaya gitu. Dua. Siji ki piro? 100. Nek sewu kali. Nek loro 500. Terakhir kita nyambel terong ndek meyek wis pemirsa ngono ya konten Mbak Isma kali ini selesai. Mbak Isma pengen nyuci baju. Terima kasih wis selalu support Mbak Deni, Mbak Isma ngei saran semangat masukan wis ditonton terus iklannya wis gak di skip. Matur nuwun, terima kasih banyak. Mbak Isma pamit. Titik-titik Allah ketara dadi wong apik aja sampai ngelarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tak tutup, tak sebelkan sedikit sambelnya ya.
Ding. Selesai.